Selamat datang di channel Chapman. Halo Sobat Musik, siapkan telinga dan hati kalian karena lagu spesial hari ini akan menggetarkan jiwa. Jangan lupa like, share, dan subscribe biar nggak ketinggalan lagu-lagu keren lainnya. Walah, cita-citaku iki jane mbiyen pengen dadi astronot. Ora kesampean ya ta. Saiki malah dikon nyanyi ning jero pawon ngene iki. Kata-katane piye Kang? Kata-katane ya. Urip ning donya mung mampir nempe. Artinya apa Kang? Artinya ya nempatke pikiran sing apik. Iya. Musik. Nelongso tenan. Sido Mekar Kerocok DC Musik. Artis dari Sragen. Sikat. Kok koyo ngene abot sanggane yen lagi dadi wong ora duwe tak rewangi bendino nyambut gawe rekoso nanging kayane ra sepiro. Tansah nelongso rasane atiku yen aku kelingan marang sliramu. Wis semono suwene anggonku mikir kowe tansah agawe bingung atiku. Rino kelawan wengi aku tansah memuji marang kersane Gusti. Muga kang kuwasa enggal maringi marga kowe lan aku iso urip mulya. DC Musik Jan tenan. Sedih yo lagune ya. sedih Pak. Kelingan sapa ri? Kelingan zaman semono. Kok koyo ngene abot sanggane Abot? yen lagi dadi wong ora duwe tak rewangi bendino nyambut gawe rekoso nanging kayane ra sepiro. Tansah nelongso rasane atiku yen aku kelingan marang sliramu. Wis semono suwene anggonku mikir kowe tansah agawe bingung